Assalamualaikum. Kok yo rajin terus nih. Assalamualaikum kok yo ngejak metu malam minggu nih. Terus Mbak, Mbak Mindul. Jenengan niku asline dalemi pundi Mbak Mindul? Sumber Cangkring. Ikut Woco Channel. Woco Channel sudah berapa tahun jenengan? Mulai 2020. 2020 berarti yo cek 3 tahunan. Niki pripun Mbak Mindul ceritane kok jenengan dugi mriki? Ceritanya kok dugi mriki pripun? Sampun terwakilkan Samirin wau. Oh, sampun terwakilan. Yeah. Pernah kali Samirin napa jenengan? Napa? Pernah kali Samirin napa? Game partner. Pae. Jenengan umure pinten? Kula? Heeh. 25. Dereng nikah. Dapat daripada ning YouTube kok malah pantes nek kudungan wonten niku malah. Mbak Mindul kesane kali Pak Samirin, kesane niki wau hadir Giriutunan Sabilu Toba pusate gimana kesannya? Pesannya alhamdulillah diberikan kemudahan gitu. Kula wau dugine pun telat, Gus. Nggih, alhamdulillah berobosak berang-berang iki pas parkir kula bingung pantes parkir lah kok ketemu kalian Mas Hendrik. Mas Hendrik, nggih. Akhirnya dituntun sampai Blebet mriki. Alhamdulillah umpame mboten semerep niku lah nggih, bali malih kula wau. Bali nek nggih jenengan dipuwi mboten kenging. Mboten kenging. Nggih. Marai biasane nek wayah ngaji ngeten sing iso ngubungi kula namung bojo kula. Oh ngoten nggih. Iya. Kalau tu, saya ingin sambung dengan Mac Bucu Negeri Sijap. Ah, berarti pernah kah dia? Masa rum rapi. Dereng, ni aku tak sih bingung kali nopo ngoten lah. Kau tak beli ni Bucu pisan? Lah, eh, okey. Kowe, lawe bayi, you know. Yang kita latihan arum indul. Mindul, kesane jenengan hadir di majelis ini gimana Mbak Mindul? Oh, terwakilkan nih. Muni ya. Muni ki wau. Masuk. Masuk e piye? Masuk e nggih mlebu. Kita ni loh, sampai harmoni ngono mengundang pukulan. Ya, tapi yang jelas memang sangat-sangat luar biasa. Ngadem ke hati nyeneng nih mama. Alhamdulillah. Melihat pengen metino rene. Mungkin istiqomah. Kapan-kapan kita pengen beri kembali buatan Mbak Mindul. Yeah. Iya, cocok cekak-cekak toh omong apa no. Iya. Kali caca kan bejo Pak No, buatan ni. Jajal biasanya neng YouTube piye? Munio. Iwawang penasaran nih. Menang oh. Sik menang oh sik. Sorot desa cangkemmu itu. Ora penting. Piye. Sing tanggal 1 Agustus sih acara apa? Jadi ulang tahun sih dan Mindul. Bukan ulang tahun itu memang rutinan tiap tahun. Ngawurai. Love ya. Ya apa? Syukuran Gus. Lah itu orang sayangnya, tapi rutinan tiap tahun. Tanggal 1 sayang ini tidak. No. Tanggal 1. Margono ora pakno iki. Margono. Ini. No. 1 Agustus ini nanti. Jane harus dijaluk Mbak Mindul iki ning omahe. Ngono gitu. Ning omahe. Itu bendang sadare tenanan no. Nah, iya. Loh, tapi alhamdulillah ya Allah gelem dolan rene matur suwun nggih. Padahal artis-artis kondang kok gelem dolan rene ya. Niku wau
Job tiga dibatalin tuh ya tuh ya. Boten iki wau sampeyan boten payu. Payu. Iki wau kok payu ngoten boten nemu iki. Ora, tanggal wis tak bungeri tanggal iki mang yang rene. Heeh. Cara payu pilih duite ya. Boten lho. Oh, sampeyan niku moto duiten kok. Alah. Aku duit taruh kanca pilih kanca tentu. Alah. Tapi kanca sing duwe duit. Iki malah rada duit pun ngono. YouTube. Jadi ngapunten lho. Sopo iki Pak Endut? Terus iki sapa rawet deng so? Penyok. No, rawet deng mung nek ora enak iku rawet deng. Sopo iki? Lho. Iki kapan kok jarene? Wis ngene, Januari apa Februari ngene nek harlah ne. Pokok channel kudu diundang kabeh. Insyaallah. Enggak ada masalah biaya ini gampang, ini Om Jun barang. Iya tak? Mas Super nanti, Mas Super hilang. Ini Om Ses barang, waduh boleh. Tapi bocoran mau nih, lari pokok channel lu betul-betul undang, betul mikir bayaran, Gus. Ikhlas, lillahi ta'ala. Tapi saya mikir berangkat saya undang, betul biasanya. Pantes sih. Pantes sih. Tapi lillahi ta'ala ini gua boten, belum boten lho, Gus. Saya itu. Tapi Pak Samirin, sebelumnya pernah mendengar boten rutinane cacah niki. Jujur mawon tahu krungu apa bu. Namung mersani ten YouTube. Tapi kalau putra saya itu tiap hari dimanapun jenengan ada anu pasti datang. Masya Allah, tepuk tangan. Ini gua punya bade pelaja tapi biji ujian lho saya boten rumor. Nah, iki sae sing ujian-ujian ra usah ngoyo, lihat live streaming mawon nggih. Tapi kan angger jenengan ngaos ten Budi mawon mesti dugi. Ya Allah iki lho. MBS kelas 2. Iku anak jenengan. Nggih, problem ya. Nomor pinten anu, Pak? Bajer. Bajer kali niko. Eh, jakrepke duduk no. Eh, kene film to. Nek Mbak Mindul cara bojo sire sing piye? Kriteriane jenengan. Sing anu status jenengan. Wah. Kaping telu asih. Lah iya. Ngene lho, muga-muga ning nilai yo krungu. Ngene, bojomu idolane wong akeh lho. Alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Seneng. Awak niku